sak penake di wetama. Lah ku sak penake ki ngendi? Lah wong aku Petruk Bagong jejogetan kok. Bapak metu mah undluk ngono. Heh. Urane ngono. Angger metu gendeng ngene iki ki bapak bingung le arep nyolahke apa. Oh, jane mrangkam wae, Pak. Esot. Mrangkam. Ya nek ora iso nyolahke awak kudune mati. Hup, ngono terus ganti. Mah. Engko ndak diseneni sing duwe hup. Lah sing duwe hup ki sapa? Kamangka sing duwe hup ki kirik lho, Mas. Kok sing ana sing duwe hup kok kirik, hup. Lho kirik ku men. Piye? Angger eneng wong liwati, Mas. Hup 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 hup. Kuwi dudu hup ya, Le. Lha apa kuwi hup hup hup? Wah, kirik apik kene. Aku ki mung jelaske kowe kok malah aku tok kirik-kirik iki. Kuwi hup hup ora hup. Wasis. Wasis Bapak. Yo tranane turunane kok. Kami menang menang-menangi Bapak iki pelatih. Pelatih apa? Pelatih begeg. Mulai nang. Berapa? Boten ayah. Wani karo Bapak. Boten ayah. Ayah Mbak besok jujit ya. Ya. Toyo saya Mbak Gunung. Nutuku mercon ya. Wis. Iki wayahe ora dolanan mercon. Mercon wis dilarang. Sing larang sapa? Polisi. Halo, polisi dolanan mercon. Ora iso. Ya kae. Biar mak ger mercon. Ya tembak mercon. Oh, mercon. Nah, cobanan tembake mercon. Dador-dador. Malah dok ning ngene, Pak. Piye? Ambak-ambak o kirik ya, Pak. Hmm. Kirik iki malah disopan santun. Lire piye? Kirik kaya yen dibalang ki malah basa ning ngliti. Hmm. Kirik kok ngerti kirik balangan. Terus? Kenging, kenging. Kenging. Kuwi kaing, kaing, kaing. Kuwi ikan apa kuwi? Wedhus iki. Lah kok malah ket mau bapak tok kirik-kirik. Aku ki mung jelaske. Lah iya, aku lak ya mung ngandhake tok. Kowe iki kleru. Lho kok kleru. Kirik kae suarane ora kenging-kenging. Lah piye? Kaing, kaing. Lah iya tak mahake kene tok. Gak ngule. Tak ngule kita bapak si pelatih. Pelatih apa? Kenging, kenging. Rene. Tanggapi sih. Kowe ngelokke bapak. Kenging, kenging. Pelatih apa? Direk. Matur nuwun. Sono. Ngetok karo bapak. Senajan bapak ki kaya kumbang. Heh, kuwi ya wong tuamu. Bapakku. Yo. Senajan bapak ki kaya celeret gombel, kuwi ya wong tuamu. Bapakku kaya tekek iki. Kuwi ya wong tuamu. Aja mbok sia-sia. Lah ya ngono ta, Tru. Bener. Yo. Apa, Pak? Terima kasih. Weh. Wis digombal-gombal ke isih. Kaget aku nyedel meh bapak. Kowe iki kok ket mau karo bapak kok sih? Nyetel mak coba. Enggak, mau. Senengane nyedel. Ngene jantunge bapak copot suwe lho, Pak. Suwe aku ra ngene iki lho. Suwe ra jamu. Suwe banget aku ra ketemu bapak. Bangku nek urip mampir tuku soto ya, Pak. Soto apa? Soto gobios. Gah. Nek karo kowe, ha. Promosi. Kira kowe duwe sotone. Lah iso. Eh. Gak kaku, kaku, gak sak kulit. Eh,
Iya, Ma. Oh, iya, Ma. Akom. Apa, Mar? Apa, Pak? Ngeluh kok, Mar? Ini kok jangkar, Bapak? Ya, kok jangkar, Pit? Lah, Wong, Mas semua John nyelok. Bapak, ya, Pak. Pak, urusannya dewi-dewi lah, ya, Wong nyelok. Dewi kepuasan dewi. Loh, lah, kue puasa terus jangkar, karo Bapak, ngono? Jangkar, siapa? Lah, kue mau Mar, Pit? Lah, si ngomong, kue kok, kue kok. Aku muni Pak. Lah, Bapak mau krungu kowe. Apa mar ngono kuwi? Kene Bapak iki sak tenane ya ora ngrungokke. Duku iso ora ngrungokke iki coba balenono. Gareng. Piye, Mok? Mitro. Iki, Pak. Sopan. Lah, Bang. Apa mar, Pak? Iki, Mar. Kayak rumun tak? Aja sok ngono kuwi. Engko yen ngono kuwi mesti dadi padudon. Nah. Mesti geger, bapak karo anak mesti geger. Ben nyambut gawe mesti geger. Lah, wis sing manahi lha kok kowe nang omah kuwi ya nyeluk nganggo basa ku lho. Basa apa? Cetho marmer-marmer ngono. Lah mbok baleni ya tetep kowe kuwi iki wong bocah cilik sing gedheke kuwi iki sapa? Sing gula mentah kowe dadi kaya ngono wis apa? Mar. Lah yo. Lah ndi? Semar wis apamu, bapakmu. Nah. Ngono. Nelue yo, Pak. Lah. Coba wong iki. Wong Jawa iki enek tatanane. Lah. Ana unggah kuwe. Lah, Dik, aku salah. Luput. Luput piro, Pak? Luput piro? Wong Jawa iki enek unggah. Umpamane yen neneng wong tuwa liwat. Heeh. Wis sirahe dijungklukke. Wis sopan santun ganggu ya kaya. Pamane bapak liwat. Bapak liwat. Bapak liwat. Sing nom-noman iki ning kene. Iki conto. Conto. Lagi ngopi. Iki rungokno kakangmu iki lho. Heeh. Iki sopan. Bapak liwat, wong tuwa liwat sirahe dijungklukke. Sik to, Lek. Yen wong tuwa liwat sirahe dijungkloke. Lah kok sing dijungkloke sirahe bapak? Lah sirahe sapa? Sirahe sapa? Wong tuwa to. Sirahe mau yen wong tuwa liwat sirahe dijungkloke. Berarti sirahe wong tuwa to. Nah, mlaku meneh de, Bu. Coba. Sing dijungkloke kuwi sirahmu. Lho, lah nek sirahku sing dijungkloke karo sirahe Petro Bagong. Wong tuwa liwat ora ngerti no. Coba dipraktekke. Coba. Coba, Bapak. Iki sirahe tak dungkloke, Bapak. Rek. Petro. Kok wong cileke liwat? Wah, kleru penampa to. Iya ta. Sebenernya si uno, dingklo ura weru. Ura weru, beripati rakyat itu soalnya. Tadi kudune dijungklo ke sirahe. Lambemu we orang lo senengane ngakali wong tua terus. Orang ngakali aku, Pak. Wegah aku. Iya. Boleh kau Semar Lio, Mbak. Boleh Semar Lio ini ngerti. Aduh lho, Pak. Semar Lio, Pak. Kowe si Jisena dan Rebes, ini bapak aku lho, Pak. Hei! Lah aku Rebes ini aja terus dicetak-cetak. Bapak ini. Iki apa, Pak? Balik gue nih. Ayo balik ya, balik. Ayo balik ya. Ini darah ini sopo, Pak Adi. Adi darah ini sopo. Sopo, Mbak itu. Darah ini sopo. Coba wae to. Lah kok kowe iso takon bapak? Lah kowe mau runtang-runtung karo bapakmu nderek sapa? Gua aku yo mung ngrine bapak. Lho. Kok iso nggagas? Aku penting ngulagek rembug-rembug cilik karo kakang karo adik. Eh, lha wis ngene iki lho. Ngene nyambut gawe ora cetha. Nek lagi lagi karep iki. Kowe iki mangan karep iki aku iki ana wong tuwa ya manut wong tuwa lho wong tuwa iki ora cetha. Ya ora ning ngono awake dhewe iki padha derajate iki padha. Lah ya dereke bendoro sejarno. Ngene bapak kan lurah nek kene kan rene keluarga nek kowe lah bapak kan lurah to.
ya lurah, ya lurah nih. Dara ini? Bendoro. Bendoro Janoko. Janoko. Wah, ini. Iki apa? Bendoro Janoko ini mesti kayak dia mampir sego goreng loh. Loh, kok iso? Iya, senang sego goreng. Oh, kok iso? Bapak era tau dijajaknya loh. Loh, dia ini jajan dewe ya. Loh! Lah, kok ini? Loh, dia ini senangnya sego goreng jajan dewe. Yang sok karo bapak, yang sok. Oh iya, yang sok karo bapak. Sego goreng mesti karo nopol. Sayuran. Sayuran sebutno macam-macam sayuran. Sayur. Sayur. Cacahe 5. 5 ning wektu 5 detik. Nyebutke sayuran, sayuran. Cacahe 5 ning wektu 5 detik. Sapa? Sapa sih? Sak-sake sapa? Wis, Pak, ndang. 5 detik, 5 detik. Sayuran. Sayur-sayur. Sayur. Mulai siji, siji, loro, telu. Lah ya kok ora sayurane opo? Kowe ngitung. Malah ngitung. Malah ngitung. Lah 5 to? Lah ya wis siji, loro, telu, papat, 5. Sayure ya. Oh, nyebut sayure. Kok ngomong ket mau to, Le? Kowe tak bandemi kok sih. Wes ngono wae. Kok bapak to? Resa ta? Kok sik grup. Siji, telu, loro, godhong atas. Iki. Limo, toto. Jorah tekan to lele. Raisa. Siji, loro, telu, papat, limo. Ini ya podo, bay. Siji, loro, telu, papat, limo. Racep, potong gue. Ini kowe. Itu mana? Limo sayuran. Siap. Liman detik. Ya. Sap. Loro. Sap. Sap. Sop ya apa? Limo le lho. Sop kewe sopeh lho. Sop ki eneng wortel. Eneng kol. Eneng... Kobis. Terus eneng... Tomat. Ledi. Eneng ledi, eneng kentang. Malah oke. Yang ngono aku ya iso. Ini mau ngedan. Gak-gak-gak bapak mana? Orang gak-gak-gak. Ya ora nek ngono wis sebutke 5 ki yo, ya 5 macem. Lah nyebut siji wis enek 5 kuwi lho. Ki sing bodho ki sapa ta ki jane? Gareng, Kang Gareng. Aku ganti. Apa? Buah-buahan. Buah-buahan. Sebutno buah-buahan cacahe 100. Neng 5 detik. Apel, manggis, durian, buku. Limo, papa lagi ya. Masa, berapa? Durian, rambutan, telo, kates. Telo terus? Bagi senang apa telo? Telo ini buah-buahan apa? Sayur. Itu ya termasuk buah loh, ya bentuknya kayak buah. Ya reisa, coba bako. Bako. Jero, manggis, apel, durian, limo, papat. 100 buah. Ora iso nang 100 buah wektu 5 detik. Iso. Nalare iki ora enak. Iso. Itu ngono. Siji. Rujak sak jinding. Rujak, kalah sithik mengan. Yen sak jimbeng kuwi mesti 100 buah lebok ya ben. Bener. Rujak sak jimbeng. Kowe ben karo Gareng sekolahe padha to. Lah kono ya mong sop ngono kok. Kok iki ya padha dene le akal-akalan. Piye lho ya anake kuwi ya. Lah ning ngene nek mung kaya ngono wae ya ya iso to aku wis tau ndek montor kok. Montor ya. Montor kuwi di montor to. Sebetulnya ya 5 detik wae alat-alat transportasi jumlahnya 100. Alat-alat transportasi. Iya. 100 itu. Montor apa alat transportasi? Ya pokoknya ya kan ono sing sepur, ono sing pesawat kuwi. 5 detik. 5 detik. Sepur, pesawat, montor, mobil. Suwen. Motor mobil. Wis. Sepur, pesawat, montor, mobil. Alah, wis kuwi 20 detik. Pak, cara. Ora. Wis genah ora mungkin. Ya ya wis. Tak itu. Heeh. Siap. Gambar alat transportasi. Apa? Apa? Gambar alat transportasi. Gambar. Lah jono lah kaya gambar metu cacahe 100.
gambar alat transportasi. Ya wis lho. Iya iya. Wih, jaman TK ya. Gak bisa lo. Jadi ini gambar ini kandernya sama ini. Nah. Kan gula ide ya, Wih. Eh, senangannya waduh. Ya, tapi enak ya. Wah, hei. Udah laku. Apa anu dong, Mas? Anu. Ambo iya. Bapak, kita pilih. Wah. Apa? Apa? Pilih barang. Buat. Gila, aku main anu ya, bro. Wah, apa? Pilok barang, Mas. Ya, Mas, ya? Haa. Bapaknya, Jos. Gue itu yang tanah longsor gue, lho. Loh? Hujan-hujan ini udah ngerti, ya? Haa, tanah longsor. Gue ini, bahasanya Jawa. Jirang jigro. Ya. Wah, cine bangun rahino. Biyong tani. Aku mesti kleru. Kok biyong banget nek kowe gandong kae. Iya.